Gubuk Kasmaraja monggo katur. Monggo Pak De Jamal. Sahabat-sahabat Pak De Jamal. Pak tulisan warna abang dek tondo isi perawan ya suara beto orang sah duit wejane yuk. Piye? Lah kowe swara lanang wedok iso kok dadak duit barang. Swara wedok kowe ilang iki lho. Oh, kewanitaanmu ilang. Kewanitaanku silang. Mbak April. Mbak April kegriul kerikil. Olahmu to, April. Matane bahasa Indonesia apa? itu tadi itu Mbak April kegriul. Nanti geledak gimana Mbak alon-alon, Mbak? Ya. Suara wedok. Suara wedok. Caranya gampang. Piye. Kowe nek ngene kan lanang. Iya. Nek ngene wedok karo mbok kempit. Oh ngene. Nah, dikempit lah engko lebokke suara wedok mesti iso. Tenan. Ya. Tenan. Ya. Pertama ngene iki, ngene iki lanang. Lanang. Nah, ngene iki karo ngene dikempit wedok. Iya, di wedok. Ngono. Karo goyang ora? Goyang no. Ngono. Sak juta barang. Eh. Karo mau diesel. Ya. Ora iso. Lah iso mbok kempet iso no. Matane. Mosok arep penyanyi celocok iki. Ndang yo. Catata sak srone. Sistem permata hati. Sikat mah.
tumeko saiki. Resepku piye? Raduk manjur. Lah kandhani kok ya. Berarti syaratnya kudu dikempit. Heeh, oh, dikempit. Ora rugi Pak Sugianto ning Bali sih. Kok iso kok iso men mudeng ngono ki pomben ke mantan banci to? Yo ora aku kancaku banci-banci kan oke. Okay. Oke. Okay. Ngono. Okay. Oh, resepe ngono. Resepe dicepit ngono kuwi ya. Lah ya ning siji welingku siji. Yeah. Nek pipis aja ndodok ya. Lah piye kayang? Yo ora yo nek kakungi pantese yo ngadeg. Eh, apa aku kakung? Oh wedo ya? Wedo. Oh lanek kowe ndodok lengser-lengser. Malah dicokot boyong. Ya dikempet, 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 dikempet. Dikempet sih. Ya dikempet. Aduh. Ya. Masa. Aduh. Aduh. Alah, alah, alah. Iku kok malan. Aku biasa nak ono ki adu. Oh nyanyi. Nyanyi. Ya. Ya. Wedus. Nyanyi yo. Yo. Catatan yo. Catatan. Matur sembah nuwun. Lah. Conrong iso lanang bareng.